kula nuwun kepareng parasan mrikanca pametri budaya campur sari Mahardika ingkang wingking saking Dantuan Wetan Selandaka Ampel Boyolali ugi audio sound system endah kuncaraning basa hadhedhasar agunging negari kita Pancasila. Nuwun kula nuwun kepareng marasan prikanca pametri budaya campur sari ringkes Mahardika ingkang wingking saking Dantuan Wetan Selandaka Ampel Boyolali. Sinenggoyong Widawati cacah sekawan kepareng ing mangke ngaturaken suga temalipur kanthi lelangan mugi sageta nuju prana. Ugi wonten ing ari punika sowan kadang-kadang panawung krida petik warni saking Jangkung video syuting fotografer multimedia. Kinanti Sanggarias kepareng sowan setunggal bokes tunggal pitepangan Widawati ingkang saking Kita Madya Solo 3 tasih timur namung sampun pinter pados arta. Dita Anggraini ajaran numpak dorobe sing iring para mati Widawati ingkang ana kalih enggal marak sowan ngabiyantara wonten Jeng Eni Prasetyo.
Widawati ingkang angka 3 enggal marak sowan wonten jeng Uti wey ajaran ajaran sing ireng para setunggal bintang tamu ugi sampun kepareng marak sowan. Ayo iki lho adi-adi niki dikancani ogonge anjih sembah nuwun. Setunggal kali 3 Trihangga Mardika sampun kepareng ngagem ngabiyantara kanthi sesanti muga jaya negaraku ngrembaka budayaku campur sari mahardika memandang saendanging Nuswantara. Nuwun monggo nuwun.
tembang kangen tetel sampun hambuka wiwarsuka lumantar brikanca campa saringkes Mahardika.